Desa Karang Sono. Amin Allahumma amin. Sak sampunipun ndugekaken kula sak rombongan Mustika Jaya Mugya anak Mas Adi Mas Rusmanto dalah Nimas Indarti sekeluarga diparingi kesaenan saking Gusti Allah, diparingi kesehatan, keselamatan, lumember dumateng sedaya masyarakat wonten ing Dukuh Katelan Desa Karangasem ugi wonten ing mriki Mustika Jaya dalah sound system Fajar Audio. Amin Allahumma amin. Boten tanggung kang kula matur ingkang kula awiti beberipun Rek Ponorogo Mustika Jaya barongan barong se ugi sak piturute kula nyuwun pandonga saking panjenengan sedaya mugia kula sak rombongan saged paring lelipur kanthi sehat selamat boten wonten alangan setunggal punapa-punapa. Amin Allahumma amin. Saking kula Mustika Jaya, Mustika Jaya, Mustika